Ye, gimana panen ini kok parine kita sawi dik ngene regane. Bos. Nek pengen dulu panen oke ya nanti ganja. Duit ini brewok audio ki lho. Wo, lagi kira-kira ki sawahmu sing sak mrono ki kira-kira bar iki arep mbok piye terus? Tak ngon. Duk, sampe loro ta gede kayak pucuk gede kono. Wah, ya teko kono kae. Ya tak duit tak cek sound. Bu, sing arah maret teko nggone brewok karo SKN audio kuwi nggih. Karo Malang Minggu. Iya. Iki tak DP njaluk perang ngono lek tak DP 200. Lagi mbok DP 200. 200 DP arahku tak njaluk tempo 2 minggu ndani cair saham engko kono Amrik. Lho aku cair ku tak nggokin. Duit ikine seloke. Iki tapi tak khususne gak tak bangun mbok cek sound tok. Oh. Tok. Lah nek aku dikirimi bojoku ke luar negeri ki ke Singapura ki ya trimo tak tanduri kates iki. Nek kates jek cilik sampe nek kates gantung barang teko kuwono kae nggo beli ndasmu. Wis pas ya iki. Pas bisa. Gak dadi gak untuk tonggoku gak teli kabeh ku tengen aku cek sound aku handset ki tak polumpol lho. Podo berambiang apa meneh aku sone brewok tak cek sound ki malah tonggoku kaya malah Koyok ngono kuwi. Iya. Oh alah. Lah terus kira-kira sing sawahmu kae. Oke. Oh, modal ati ya. Kalau aku kabeh lelekan. 2 hektar paling kae kureme. Oh, lah jek kurang sitok iki sing pojokan kae. Arep nggo apa sakmono kae? Dulu kamar mandi atau toilet. Emang tak tempat tengah aku terus toilet ke kamar mandi. Wakeh iki. Iya. Toilet tok. Toilet khusus ini kan 100 wong bleng minggu. Jamaah dia teko mampir toilet oke. Yo tok tapi yo gak iso ngising. Ranek ambungane ranek kloset. Ngadeg khusus ngadeg tok wis. Berarti planninganmu rene ki arek nggawe kuwi daki-daki kuwi ya. Oh. Iki cacing apa weh mergawe kok tinggal nguyah turu. Tangi. Nyapa tanganmu dudang-duding iki lho. Walah cok karek didilan karek duitan. Nyapa, wingi nyapa? Iki lho tak duit kabeh sarono. Mung iso mbayangke.